Jam piro to iki, San? Lak nyang pasar kok. Jam piro to iki? San. Jane lho, nyawang kok ora mlaku. Mlaku ora nyawang, elek tugu nek kene kok ya diterak. Ya peteng ngiram kok ya. Selak ngane lawang aku. Selak dulu. Yang iki selak dulu, Mbok Dek. Bang bayi, kepoyoh nek kono girang bapak gilani. Ini iki kuro-kuro mbok ditemu. Ora kancane malah kepiyo-piyo. Ngompol mandi kosong iki. Yang di kono wong. Jane lek ra gaek le wong tuwek ngono geni ya. Wis girang kok iso klepe rusak, iso ngompol barang. Ambune jan bih. Wonge karo muring-muring pisan. Lah ngono lho Mbok Dek, dresiki disaponi. Yo pinter jane. Dapuramu ngompol nek kene to kowe meng. Ya piye gancane serakon ngempet tok iki. Lah tuh mbok terak barang. Keceret no, metu. Piye? Kok Tapi ya kebangetan to. Jenenge ngempet sedilut kok ya ora iso. Kowe iki lho Dik, perawan, gadis, kok slower. ora luwering ngono lho njajal lek kono lek kudu yo terus ning ngarep lawang njajal. Terus ditubruk barang ngono iki. Priye refleks iki metu dhewe kok yo. Sen nubruk lo kono ra aku. Kene kan kono gedhi kono kok iso. Wis kendang salina kono kok gek iki disaponi wis tak uruk iki lho. Kan iya to piye kan jane liwat gogok ning kono aku gedhi. Iki. Engko ora diresiki. Nek mbok ditemui aku. Iso jontran-jontran. Enggak lagi emang. Amunnya sedap. Nanti wong kan mau minggat iki, Bas. Ora. Awange mengo mesti enek wong. Ben. Kok batang ya ini. Ben. Nanti to wong iki?
Tenan. Woi, tangi. Ben. Woi. Ya, Mat. Ya ini turu ae lho. Kosel, Mat. Piye? Lho ora nyandin dia kesel ya. Ya mungkin sel. Kancane saka ndi ya kayak turu ae. Nanti emang Oma, terus nyapor ini. masak ra? Luwe aku. Mau kau dengan aneh paling Kapan? dengan aneh. Omong oleh karat. Lagi marah masak lampu nih mati. Mosok. Oh, dulu aja nih. Atau piye ngene iki? Bagus ya, Mas. Nah, Dadi mambun ora dingetok. mata tak nih. Wong wedok ketangi turu nyapa sing dicong mripate. Lah mbuh urusane wong wedok dhewe nyamput teko aku. Arep bucek ndok ora duwe ndok mergone. Nokmu ngono. Piye iki? Seru golek mangan to. Luwe aku kate isuk nang mangan. Nyawa. Iki jam 10 orang seperempat. Nyawarong kono mau piye ngono. Wis sik. Entar aku tak benakne yo. Lah kae Lah kok kowe oleh montor kon ndi? kene ya panggah oleh ae cah pinter. Ora apa montor kamu kok montor berita. Goncengan kono ya. Lah yo. Ora apa sih kono. Riyip ae. Oh, soalnya. Hari ini kan, jamnya lagi. Yang ini mesti sekali kan gue. Jam 10 orang seperempat lho wisan. Ayo. Mungkin biasanya jam setengah 8 pol-pole sarapan kok. Iki mblas ra apa-apa. Enggak ngono. Iki banyu ora listrik mati. Ganteng hal listrik mati ding mat. Lali aku. Ki blas orane banyu. Gak enak ya. Wis ngono ae wis. Ayo, yo. Ora ning warung ngono. Enak cukup iki. Ora apa ora padha ae. Ngono. Yo. Kok nemen lawangmu? Wis jelas to, Mas. Ora enak wong mlebu kok. Ngomong tuh jelas. Aku incang ae, gue lek buri. Masuk. Ini cah pinter kok. Mau ngopi mat, mau makan. Lah, semuanya. Ketisu lho ben sarapan 11. Oh. Awakmu neh. Arep ngendi? Motor. Ngopi ya. Ini neng tengah ratan nih. Iki lho. Icah loro iki mengko yahene wis teko kene. Jane kok ndi? Gimana anu, Bang? Listriknya mati. Lah iki mau nyang omah kaliren. Somat iki adokan eket mang. Lah, mau jujur aku turu-turu digugah. Sambat kaliren lah ngene aku listrik iya mati pisan. Dasir kuwi mang al pajak ngopi ning gone. Bukit temi ono Warung biasane. karo golek-golek panganan bentuk Sarapan. Lha pondok duit. Alah mriki dhewe asal proyek. Proyek opo ngapusi wong wae. Mboten. Lah, Rahasia, masa proyek kok. terus dengaran lha iki montore sapa sing mbok gawe kok bejaji apik ngene iki? Hah? Njen kula no, Pak. Dek wingi kula asal proyek cilik-cilikan. Enten job. Terus tuku motor iki Nggih no langsung. kemajuan lho, Mat. Nggih, untuk mening, Pak. Peningkatan iki. asal job teng BPR dek wingi. Lah lampu ning omahku gak mati. Niku mboten e. Gak. Dhewe mati ya. Gula aku mobil kula mati niku wau. Wong klocak mboten mekan ae. Kurang bayar listrik lho. Jeng Tokone entek, Mat.
Nggonmu biasa toh. Ora, ngono aku token nggih token kok. Biyen kula lho sing manual mati ya. Nggonku udan terus pirang-pirang dina iki yo panggah ora mati. Jadi jalure siji Lah, iya. ngono. Nggonku biyen tangga kula wae nggih mati listrike. Kecamatan wis ora padha to, Mat. Gak we paling Yo ora rong mesti. bayar listrik nggonku iki. Empun. Kula iki mekara napa niku bayar iki tertib lho, Pak. 2 bulan ke belakang pun kula bayar sedaya. Tenan apa ora? Lho, zaman cek nika miliatan ya nek tekenku. Nule akeh ngono kae ya. Oh, nule oke. Kleru lek nulis nule akeh. Sik to, Mat. Bar iki arep nyandi, nyang warung sing ndi? Sing biasane warung nika no. Ditemi sing mbake cantik enten nika lho, Pak. Ya wis we, lek arep rono sik. Aku tak muter-muter sik. Lah kenapa, Pak? Sarenge lho penak. Engko jabusine. Rasa aku ra penak. Mungkin nyusul tapi Ya nyusul kok tak susul mbok. Tak mbung-mbung sik. Yo suwi-suwi, Mak. Aku lek bareng-bareng kok bukan bayarin. Nah, mboten. Lah niki lho duit iki ngene dinas Tasik BPR turah. kok wadah Pak niki. Turane niki tasik. cek tenan. Tasik. Mangan apa ning kono? Kopen nika. Napa ngemi-ngemi ya. Grameh nggih enten ya. Mie terus Sarapan. pecel, soto. Ngono, Mat. Ya wis, ayo, udah. Sampeyan bareng kula napa anu, dolan dhisik. Aku tak dolan sik. Kok bar kuwi tak nyusul awakmu. Sik ya. Nggih. Piye iki? Sire pengakali mandor rek. Kok terus wonge budal dhewe ya dhewe kudu piye? Gampang kok. Dhewe wis enak. Ijek Tenang kurang ya. sing ijek. Ya wis. Ku nyusul wonge. Yo, tak nyicil ngerawat awak. Senajan to kok nek sing ngeramut. Boleh wis nek sing ngeramut kan kali nerusi. Udah. Nih, wis putih, wis halus, wis mulus. Ragate rapete oke. Disayangi kok yo untuk sing ngeramut. Duduk kuwi jane isik ora usah mata. Jane ponak aku iki yo ayu. Kulite iki lho yo mulus. Rambute yo halus ireng. Tapi kok yo ora payu-payu. Nyawang kok yo mesakne aku. Kowe iki lek cah kok gremeng ae jane nyapa. Kok ngegit-ngegiti ae to Mbok De jan gumun aku no. Lah tak pas neket mang tak sawang ket mang lho panggah mek gremeng ae kaya kumbang. Tak kira lek kesambet tak kowe. Ora gremeng, Apa? leming. Ora padha ae. Gremeng. Ini nek wong macak merawat kulit ben halus oh iya. Nek ponakane ayu, tinggal payu ngono lho. Yo. Tak rungok-rungokne ket mang kok jodoh mati. Iki jane piye to jane karepmu iki kok jodoh mati iki? Ora, le jodohku ki lho sampe saiki kok ora teko-teko to Mbok De. Kek jodohku wis mati ngono. Aduh, ora oleh meni ngono kuwi, ora ilok. Meni jodoh mati iki ora ilok. Lah terus piye? Kek rong lahir jodohmu. Lah kancane presiden buyuten to ya, lek jodoh kurang lahir. Kondang malahan. Jodohnya dipikir keri ya. Saiki mikir saiki iki lho. Lah terus piye to Mbok De? Lah terus piye? Tangi turu ketisu. Urung ngopi apa ya penak ndang-ndang kebanyak kono lagi ngopi. Mendung-mendung penak iki awane. Aduh Mbok De, kasih entek iki. Rolek entek ya tuku no. Iya ra bener neh. Ya acul nih. Iwane kan toyo cepet.
Nggo duit ora? Oh iya. Iki duite lho. Kok sik nek kono. Alah ngono ya gelem jipukne kok. Nek isor bantal duite. Yo. Ngono lho ayu. Nek karepe yo ngono kuwi ngelem-ngelem. Mandor guys. Assalamualaikum Bude. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah kok menyendiri ae? Golek kesambet piye Bude? Pripun Mbak kabare sehat? Alhamdulillah sehat Bude. Cuma kok suwepi bodone ndi kabeh? Kula kan ngijole gase telas arep ndamel kopi. Lah ngijolne ning ndi? Teng toko mriko to. Numpak apa? Aduh lho tokone kok kene. Jelase nggih mlaku to Pak, wong ora ndek motor, ora ndek peda. Arep numpak becak ya nek becak liwat. Bah lah ngesakne lho yu mponakmu ayu lho. Numpak sepeda motor apa piye mlaku priyo kesel aduh ngesakne ning tokone kono. Lah pripun neh to Pak? Lek ra mlaku ra teko nggon mengke. Wis ngene. Tak susule ponakmu. Ngesakne kok. Wong ayu ae. Yo tak susule ning toko tabung LPG kuwi ta. Nggih. Tandalan kuwi apal aku. Wis tak susul. Pak, Tuh. mengke kalih karo basmi ya. Oh iya, tak omongane kok. Nggih. Mitok ya. Nggih. Ya wis kok bar iki ndang balik. Beneran dipapak nih Bang Mandor. Idul kok ben ra kesel teman-teman. Nenek bocah kuwi yo bingung aku. Oh. Weh. Bah. Nyantir ada wong kabeh. Oh. Wong kabeh lho weh. Apa iki? Kaya nemek pelem. Yo malah rumah pisan. Tuli cilik. Kinyanti kabeh mung, Bu. Mbak. Wah, kopi ya. Orang muruk. Nek pelem wis mangan iki ae. Iki keluar kali wis. Ini podo nyanti kabeh to ora enek uang iki. Tinggal pelem iki jenenge piye to? Ben iki ya. Nek yo iki. Anak lanang wis tangi. Beh, jane kondi to, Bu? Bu adus. Wong adus ya teko kono jane nendi to lah adus. Nunut Mbak Kolip kono lho. Nah banyune entek listrike mati yo. Mosok listrike mati. Kayak piye iki golek adus aku urung adus e. Yo nunut kono pisan Mbak Kolip kono nyanduke. Wong selalu ngene dadak kono adus sik nyapu to. Lah kuwi kok malah mangan opo kuwi lho. Cek isuk-isuk lho perih ringgo wetengmu. Wis to sing tenang. Engko lek perih diodium. Alah wis sembuh nyaki duwe. Beh, jane piye to, Bu? Aku luwe malah kono andukan. Pokoknya tuh heran, kayak kadang diparani tutup mah. Ora, alhamdulillah nek ngono. Mas tumbas. Gasnya wonten? Oh, nggih. Enggak mawon. Nggih. Awalnya Mbak.
Mas, niki mawon. Pinten? Niki. Kawan apa? Mengaku dikongkon budimu. Apa, Pak? Kon kok nemi pisan. Oh, pinten? Papat tepo 5 ora apa-apa. Oh, nggih. Ya. Goreng apa mie godhog? Godhog kae. Oh, Gak enak sing seneng goreng maling. nggih. Emang enak anune kok wong-wong kan lampune mati. Sopo ngerti enak sing tuku mie, jagani papat tepo 5 ora apa-apa. Pesane mbodemu ngono. Nggih, Pak. Tandani pisan kok tak terus mulih pisan. Wong ayu-ayu tuku gas mlaku ado. Ya. Weh. Mas, tambah mie Mbak, pinten, Mbak? sekawan. Mas, gantos mie instan goreng mawon mboten godhog. Oke, Mbak. Nggih, sekawan nggih. Nggih. Sampun, Mas. Nggih. Mbah nuwun, Mas. Gua nih, Mbak. Nggih, Pak. Oke, Mas. Ada uang? Nanti masa sih turu karipan nih mah bini. Karo sopo ngoro karipan. Delok bal-balan. Oh, udah. Celuk nih, San. Situ sama mbake kok gitu mi. Barang kok semetu sing ndi. Kasih nyeluk itu mi kowe, mbake aku ini. Penak men. Oh, Bas, Bang. tumbas. Yo. Ora nyauri, Ayo nyanyi wong e. metu blonjo. Mbok. Metu ditutupi. Yo. Tumbas. Mbak. Nah, mbak yo kan. Yo kuwi. Kowe nek. Lah sapa lho pelangganmu lho gor iki pelanggan tetap kowe ae. Iya. Lah kok cek isuk-isuk mrupet ki lho yahene lho nyapo. Isuk piye to yaene wis isu lho jam 10. Endi jamu? Minggu sin. Yaene lho sawan iki lho. Masa jam 10 iki, Mang? Rodok mendung ngene. Yo, Karo ngomong masak ora? ora. Iki lho isu-isu yang mahku jere keluwen. Nggon aku listrike mati. Kene mati ora kene? Praya padha lek mahmu mati kene praya mati. Wong aku yo karipan kok Kali remat engko. Motaro. Iya iki. Gedho-gedhono apa ngono lho sene dingge ampat-ampat utenge somat lho. mie gelem. Nek Ya cek ditukokne kae, Mang. Tak kon tuku kae, Mang. Apa yo? Ora enek apa-apa. Gasku lho yo entek. Ih, kali remat engko. taro Lah ae. yo. Ya lek kanten tenono sik. Ya nek apa kok ngenteni iki? Ya wis pokoke tenono. Momu luwe we. Luwe kon ngenteni Lah iya. Ya sebentar kok enteni to kae masih takon tuku kok. Sapa ye? Mbak e? Heeh. Ada ora? Ora. Ya karo kontene Mbak Mat apa? Ben, Ya, nah, simpet. Baru lek nek mimi bareng digekne ora apa-apa. Ya. Listrik mati ora ngomong. Lah iya listrik mati lho biasanya pengumuman iki blas ora enek ya. Ya kok ora ndelok paling. Wis tak delok biasanya lho sehari sebelumnya enek pengumuman. Dipasang pamflet ngene. Ya ora ning media sosial biasanya enek diumumne. HP ya lho. Heeh. Mungkin aku tekok tangga-tanggaku ora enek pengumuman kok lek. Lek bakule pangan piye, Mas? Poso piye?
Dinteni jarene ponakane isih tuku gas karo golek blonjo apa ngono mangama. Itu cumpan ya, Mas. Mandor storine ora kok. Itu gampang lho, golek dhuwit kurang tak embuhi ngono sik kurang nek nyatet ngono lho bingung. Sirku mang. Piye? Kan mang komando to, rene engko adewe mangan, bar mangan tinggal mayu. Kok dhewe pamit nyandi Oh, ngono aku sik. sing nang wong e. Heeh. Enggak dhewe ngomong bakule anu iki sing nukokne Yo karyane mandor. gayane kebel nguyuh kok nyapo ngus tok sitok. Aku tak nguyuh terus gayane engko asamu benemu suwi men nyandi tak susule. Wah, nyusul ancane nggone ngarep. Tapi bakule ben ngerti engko diomongi. Oh, Iki engko sing bayari Bang Mandor ngono ya. oke. Kowe engko ngaliyo dhisik engko genti aku. Ayo. Alasane aja padha. Yo ora dong. Demi aku alasane ku nguyuh. Lah engko aku suwi terus mbok susul. Oh iya wes. Gayane. Iya. Ayo. Mat yo. Udan. Iya Mas. Enggak aku yang buat ini. Ih. Iya. Enggak barang. Jawa. Aduh. Mas, Bang Mandor lah. Ya ini kaya wis udan to yo yo. Lah ngono lho omongnya si arep mumpung-mumpung Lah, iya. malah disiki. Alasan tong. Bede. Halo. Delintut. Aduh soal ketilap ya musuh wong kuwi. Alah iki kudune lek wong nyandi, pamit nyandi dituk ning kawaduan ae. Adewe sing ngapusi malah dihapusi dhisik. Ora apa-apa sing penting kok dhewe endinge kan yo anggah mangan. Kok yo wis ning kene, wong loro ki menggumun aku jenan. Nah, mbok ditene nanti. Baik dulu. Wis ki pasang lono. Selamat. Ngongkon wong luwih dikongkon. Ya sopo sing sama sampe kowe. Monggo, Mas. Enak pan nyatepne aku. Delok emas iki. Curiga dhewe. Alah dhisik ora apa-apa. Nyok pucet nih. Rene kecap yo. Renek kecapen entek. Aku ora niat. Mas. Mau kecap no ben enak engko. Wes. Kang anu terus pecah, temen bahas kecap. Jaluk duit nek. Temen bahas kecap. Wong apa-apa mat. Ya, Yang Jepang kok liwat Arab Busuk, kok. kecap. iso kowe kok. Kita teko. Ki lho Ki. Ya kok entek. Lah piye lho kok wis entek niki? Iya kecape jopo ngene iki. Wis tak kira kowe meng yo ora balik. Wong biasane awak lu ngapusi. Ya perkara luwe ya ora mungkin lek ngapusi to. Kaliren tenan kok. Wes ngene. Iku pangan luwe. Asik no, tenan. Nggih. Kalau tes mata. Panganan. Ya wes. Rahasia kawan kabeh mbane kaliren.